Janing salah sijine pelaku maling Brompit meh mate sakmarine ditegep warga nang daerah Jojoran Gang Telu Gubeng Surabaya Kemis awan mau. Gak mek dadi ulan-ulanan, warga sing kesel terus ngobong pelaku. Koyok ngini iki lo Cak Ning, video amatir pelaku maling Brompit sing diobong warga nang dalan Jojoran Gang Telu Kecamatan Gubeng Surabaya Kemis awan. Sadurunge pelaku wis dadi ulan-ulanane warga sing mangkel ambek negep pelaku terus ngobong pelaku. Jari Darmanto salah siji warga ngomong lek kedadean iku saiteran jam 9:30. Pas iku komplotan maling iki jenise Honda Beat Nopol L 3522 ACG WE warga kono. Tapi aksine pelaku kepek warga, dadine langsung bengok maling. Warga sing krungu bengokan iku gak suwe negep salah sijine pelaku. Sauntara siji pelaku liyane kasil melayu. Dibedek jare Dian Meike sing duwe Brompit ngomong lek pelaku diserang bensin ambek salah siji warga liyane sing gak dierui identitase. Sadurunge diserang nang pihak kepolisian. Mesio catune nemen polai diobong, pelaku ambek polisi terus diplayokno nang rumah sakit. Sauntara iku Kompol Eko Sudarmanto Kapolsek Gubeng benerno ono kedaden iku ambek sik nyelidiki sopo sing nyiram ambek nyolot geni nang awake pelaku. Tekan datane polisi, pelaku sing diamanno kecatet dadi residivis maling Brompit sing jenenge Ricky Kristianto warga Surabaya. Tugasnya dadi eksekutor ambek siji koncone melayu. Saiki sik diuber ambek polisi. Juli Susanto, CTV.